Iya, wis iki fungsine dalan iki siap. Kowe nyondro. Kowe wedok aku lanang. Jangkrik kono maju rene. Ning ndi dadi banci ya. Lah wis apa-apa to. Ora apa-apa piye. Lah aku wis dadi banci. Kodrate laki-lakuku hilang. Iya, kowe dadi lanang. Ora. Aku nak banci. Ora iso aku lanang. Mlakune bagong ngene. Lah iya, ayo. Dadi wedok ae aku. Heeh. Iki dodol apa iki? Iki MC-ne loro. Nes, iki karo cintaku tetanggaku dolane. Oh, ojo ki nang omahe. Ojo barang kudu delok ngene. Santai sih. Monggo kanca-kanca wiyaga, dara-dara wiyaga. Kose, jebet. Jebet barang kamu metu jebet. Pak, sebae katanya. Nah. Manten iki jenengan iki mata sih. Jane manten kan lucu banget. Yo tanggung bae komen ki ayu ngono wae tanggung bae. Ora kesek, buluku ketekak. Golek bonggol gebok bukalung. Apa? Bonggol gebok. Aku wis sanggup diangin ngopo? Pak iso. Saking para minarsa, para tamu sedaya kang minulya, sampun wonten pramila bilih risang temanten kekalih, sampun paripurna anggenipun Kakrasuk busana. Daya-daya tumuju wonten ing sasana inengga kinurmatan mring bangsa ingkang kababar dening Dara Tiyaga. Wis lemah dumle kowe met kowe wedoke. Lah kampus mlayu kok. Ah oke ajeng malah. Berarti ngombene jamu kae ngono. Pikir sing romantis. Yo to. Apa sabine kamu itu jauh wae. Manten loro sing rupane ngalor karo kidule diringi yo. Sorte Samyangarko ingkang wis pratandhani gumatine jagat ratri ngantos rangka kawistara ing sasana pawiwahan jawabipun risang manten kekalih ingkang kakung aslinipun Andes rupane rada mawut yen Cinandra apa tandane apa? Kadya tuwak anyang-anyangen. Temanten putri Nimas Ayu Kometwati ngaku busana. Iki dadi yo. Ora. Temanten kekalih Arso, lumaku, lon-lonan, kadya, soto, panjinging, petarangan. Ini sungkem. Teman kekalih saya caket lumaket sumungkem, mring pepundhen. Ini acting cuma mau minta sawit
iya nanti ke situ. Iya. Sumungkem pring Rama kelawan ibu. Nyuwun berkah panjurung pandonga. Mugi risang kemanten kekalih. Ngenira lumapak lumebet telumban wonten ing madyaning bebayan ingkang tansah antun runtut dapan bidang ing sarekta. Lir kadya sekarang triroce. Semoga pengantin aslinya tidak meniru Anda sama komen. Gue sih. Kok jalan kabupaten tekan kene lho iki, mosok aku njaluk mantene loro rak ya ora lapet to. Nek jalan ki Gur hanya mengeluarkan suara. Ya. Nek mampu tahu aku. Nah, kilo deh. Ya. Ini mata iki. Jalan iki kanggo jalan sing tercinta. Pun 10.000 mawon. Mosok jalan mana cuma 10.000 ini? Ayo, minum. Aku ya, pokoknya ayo di awal dia sungkem ya. Tadi berapa Anda sama komen? Aja ngomong Mas, aja ngomong. Berarti nanti saya juga gitu ya. Oke, ready. Kalau kalau gue itu bisa kayak sini. Jangan. Aja milu-milu. Des. Lurus dhewe tak rewangi wingi tekan Purworejo aku mangsa aku tesak itu lho, Des. 5.000. Itu yang 5.000 buat jadi arengin. Wis iso nggo koyok. Ya, pengantin kecale apa? Biasa di mesanya itu pengantin kedua mempelai. Alah, ngomong. Ya, ngomong. Ayo pemandannya cek juga. Musik cek bukan. Hei, mau ke? Itu tasnya bawa sana aja. Nanti tidak kelongokeh. Tapi gak kotornya guys. Yuk. Ampun Mas, oleh boleh. Biasanya itu sambut. Ampun, ampun. Hah? Kita sepuluh orang. Karena wes ini, itu.
Oh, itu kalau menyetir itu. Kalau ini pojok pojok sing terima kasih mau juga tadi enggak ya cukup matur suwun kula ngertos ya